Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, masih bersama saya Sukini Neyeng, Neyengnya Wong Balek lho. Iki mang aku anu lor, masa kates, maksudnya iki jere dingin milik oseng kates. Jadi ini aku mau masak ke wongnya tak teri. Wongnya tak terane ya lor, masak nih wongnya. Masak oseng kates pengen dulur oseng ku kates serasa kau kan maksud duit berarti antarkan dulur ya. Kene cuacane udan neket mak nggih. Mendung udan panas wis ngono lur sedina iku mung kuwat. Saiki menuju nyang ngene Mak Sudul. Mudah-mudahan Mak Sudul enek mumet. Oseng kates. Kira-kira yo. Tak teri oseng kates. Tak salah pawon. Ya lur. Sing ngenteni Mak Sodo lagi nyapo wonge. Tak oseng, Mak. Iya. Ulpa kalau saya ngarepan memang cerai arep ngopi. Kuwi. Gawedak dol. Lur, Mak Sodol. Telenen. Wis mateng kurang Mak lah masak. Mateng. Lagi mateng. Masa jangan tahu. Tahu ek ade iki. Tahu. Nyo Mak lek tahu empuk no Mak. Empuk iso mangan. Liyane ra iso mangan. Sama lho Mak tak gawene useng kates jeremu melek dingi. Iya. Ibang tetak terutuk. Iya, pokoknya nake madang. Kayak mangan ya. Ya iya. Ini apa mak ikemang info nih udan? Udan kat mambengi udan lho. Ya iya. Mulai kau kena mati udan. Dia ingin sedih nih orang lerem ya mak. Ya iya. Dia ingin yang kecamatan. Bangga udan. Dia ingin acara nih kecamatan ya udan. Barang itu terus nenggone ela. Ela. Acara nenggone ela udan pisan. Dia terus dia ingin ada ya mak cemblek. Ane dayo mak cemblek. Siapa nih mak cemblek? Halo mak cemblek. Kabare piye mak? Wis teko omah apa urung? Ngambengi wis WA aku mak wong ya. Wis teko omah. Yo alah. Lur. Entar mak nggae kopi. Tak video kae. Kae enggak itu. Endi? Nunjukkan kae. Eh alah aku mau nggae kopi maksud. Lur, udan nek koyo ngene iki lho to. Engko awan anu lho mak. Heeh. Oh, oh. Yo. Perbetul. Yo. Kopi ae. Yo lah kemes gawe to, Mak. Lho lur. Wis digekne kopi nyang Mama Sodol kuwi, arek ngombe kuwi. Wonge mlebu omah lur. Kene lho lur cuacane udane. Gek nongkrong e iki ning nganti jenenge ning markas besar Neyeng TV. Markas besar iki ya ning kene lho lur nggone Mak Sodol. Arep adus sok adem. Ndak wani adus aku, Mak. Adem ram lur ning kene iki lek udan. Wis ra wani adus pokoke lek ning kene usum ngene. Godhok banyu, Mak, aku masih an. Godhok banyu gek terus sok wani. Arep umbah-umbah, wis umbah-umbah urung. Panas, asido. Nang panas dari Mak Sudul. Ora panas. Nang itu Mak kopi nih. Lah iya.
Soger. Udan-udan ngombe kopi. Udan-udan ngombe kopi, jadi maksudnya. Iya, saya panas. Ndak saya mumet ngene iki mari mumet ngombe kopi. Ditambahne kopi lek mumet. Seger, Mak. Jos lur ngombe kopi ndak saya mumet. Mari makan wedang iso melek lur. Mak sodol jare iso melek lho anu lur lek ngombe iso kopi. Iso melek ngombe kopi lur. Dulurku Blitar. Cemblek rene yo, kopine kental blek. Aja le mungguyu blek. Mak ini, mak ini. Mak ini ya lo, mak ini. Kripie mateng, mak. Kripie mak ini. Aja lali lo. Aja lali rene lo. Bayu rene kon bawake, mak. Ora-ora mak ini yo. Ora mak ini guyon. Guyon, yes, pokoknya mak ini semangat. Bayu le rene ra tak cawi sapa-apa, mak. Enaknya mie banyu. Mak ini. Moga-moga pada paling sehat kabeh dulur kabeh. Pokoknya sing wis ndukung channelku, ndukung Neng TV, ndukung kabeh pokoknya wis. Tak dongakne rezekine lancar. Panjang umur sehat selalu ya, Lur. Nis ning dinding gone dulur kabeh pokoknya. Ini sudah nek kok, Lur. Oh, itu. Ning kene udan nek isuk mang lho ora leren-leren. Ora leren-leren blas. Karnya apa ya malah udan ini? Lenggo. Aku diingi lho karo cemblek ngampe kaya guyon karo cemblek aku ning mulane cemblek cemblek dhewe. Bae iki ndel bojone. Nek kok tak jak ning kene guyon ngono nek cemblek. Guyu ya, Mak ya. Jegagan nek kaya ora. Lah kok lek roh Mak sode langsung ngono wis to lur. Wis ora ning menenge panggah guyu ya mesti. Ora ngerti lek tangga kok tangga ku Blitar kono masanan goleki tenan. Ketemu aku jadi ini ya guyon-guyon arep nyetel TV udan-udan ini apa ya mending ya Mak boh sepira kok setel Mak TV-mu Pak setel jereknya ini apa danu reok nge bakno ini live-nya urung loh Mak nah, sampai jam pirong ini lah aku karo paru paling ini sik soteng-soteng loh Mak ini sambit ki iya paling loh paling ya mbok kapan kok kreatif dikabari dulurku Pak Nandir Ponorogo halo Pak Nandir Ponorogo dulurku kabeh Pak Salim Pak Nandir Pak Mul Pak Ni muga-muga paringi muga-muga paringi sehat Mbak Nandir sekeluarga Mak Sodo ya dongakno Mbak Nandir iki suwi ra nyanggone Mbak Nandir sibuk. Muka-muka pada paling sehat-sehat ya lor kafe dimanapun sehat, berada lawang neng kene ki yang ini lor isini ki awak udan ya neng korang kayak udan kremis perang-perang dino perang dino atau mak telung dino ki mah ya telung dino udan naik telung dino udan ya lor gigi lor neng kene karena di seluka selukun lo seluku wedangan karena ngopang ngopi nih ya ngopang ngopi nyanti Pak Grandong emang kayak Agus Grandong nyanti Pak Grandong mancing oh iya mancing karo royan mang mancing karo royan boleh udan-udan sor kali kono boleh wadro mak peneng kok boleh wadro ke penyek penyek jeremor meyek mak kalau dulu aku selak kapan boleh meyek oh jana bisa naik lemah mak sik kapan mak karena gelepungnya lo iya karena gelepungnya gelepung beras karo telo ae. Karo ndok-ndok isik to. Kayak santen pura Mak. Dak. Miri tumbar. Aku kok lek pengen payeki Mak sedulur senggekne iki. Merai iki gaweane Mak dul ki enak. Gaweane ki paye, lek cincin ki paye omong tak gekne lur. Enak gaweane Mak. Ayo kacang paye dile. Buar nang iso lur. Klaten marai Mak sedulur. Cuma sarapan malah ngono. Sarapan. Karo sambel karo goreng tahu. Sing empuk. Bayuin Mas balik. Balik. Nginep sepengi di mambungi tak pengin mule. Ora samule ritek udan ning dalan aku ngono. Dadi bener. Mak Sodol kelek lagi longgar ini yang tertengok-tengok lurus lho. Punya apa ana sing garap ya Mas Sante? Sing digarap udan-udan nyapo. Adang wis mateng ora open-open anak cilik. Karek. Alah.
Seturu-turu, sedolan-dolan, sing-sing-sing sekolah. Lah liburan iki impone mak Ardolan nanti mak libur-libur ini. Serku ke arep nyang galek kono. Delok-delok kembang api ke jare lek uripe jam 12. Sidane ning gone Wati bakar-bakar. Oh iya ya, dhek iki diinfo Mbak Wati jare. Dhek iki Wati kono bakar-bakar ning kene mak. Yo aku. Mak Rono ya mak ya. Iya. Mbak Wati ya aja lali, pokoknya engko siap-siap nang api. Iya. Kita karek OTW munggah engko. Karena dulang munggah bakar-bakar. Ya wis ngono ya lur, iki mang infone maksud dul jereke liburan ra iso dolan, soalnya jereke cuacane udan. Nek terus piye mak? Kerepan dayo. Oh, kerepan yang dah dadine maksud dul ndak bisa kemana mana. Ora iso nyandindi dayo wis teko lunga ae lur, aku ngopeni dulur-dulur ku kabeh. Ya wis ya lur, ngono ya. Matur suwun banget sing wis mampir ning channelku. Aja lali subscribe, like, and comment. Pokoknya tak tunggu. Matur suwun banget ya lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya lur.